Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akramana wa iyyakum bi khairi maulud sayyidina Muhammadin sahibil karami wal jud. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairi maulud wa ala alihi wa sahbihi ahlul karami wal jud. Allahumma la sahla illa in ja'altahu sahla, fa bi kudratika wa judika wa karamika wa ihsanika ij'al kulla sa'bin wa hazanin sahla bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Wonten ngersanipun para alim, para kiai, para masyayikh, para hafidzul Quran wa hamilul Quran, para sepuh bini sepuh, wabil khusus Kyai Haji Ihsan Turmudi, Kyai Haji Etkon Al-Ah Ustadz Miftah, para sepuh dan pengurus serta tahmir Masjid Jami' Baitul Muttaqin, khususan akhina Kyai Muhibbin, ingkang mugi-mugi sedaya para alim Allah berikan keadaan sehat afiah, dipanjangkan umur, membimbing kita ke jalan yang diridhai oleh Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Para rawuh ingkang minulya, termasuk akhina rombongan hadrah ingkang mugi-mugi termasuk saged gawe gemuyu Kanjeng Nabi, sebab termasuk bagian saka dakwah Islam. Dadosake kula panjenengan niku remen selawatan marang Kanjeng Nabi. Mugi-mugi berkahipun dadosaken kula panjenengan tiyang sing tambah taat takwa, dadi tiyang sing tambah sae, dadi tiyang sing tambah remen marang Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kula panjenengan selamat dunya ngantos akhirat. Amin ya Rabbal Alamin. Niki mambe mawon kalih gustur niki bisik-bisik insyaallah acara ngantos kalih welas luwih sak menit. Siap? Aku gak siap. Jenengan siap, aku sing gak siap. Gusti wis rada layah-layah iki. Semerem-merem terus. Nyicil meneh. Sing penting mugi-mugi waktune kula panjenengan niki barokah. Sebab dilalah niku Pulau Jawa niku khususnya pun termasuk tempat tinggal kula panjenengan Semarang niku nek ngadakake acara tulisane pasti WIB. Ngertos artine WIB? Ngertos napa mboten? Apa artine? Oh, mboten waktu Indonesia Barat. Niku nek tulisan ning ngene jam-jam ya ngono, nek pengajian WIB iki biasane waktu insyaallah berubah. Waktu insyaallah berubah. Tapi nek wis jalan acarane mulai Fatihah, tulisannya berubah langsung. Waktu insyaallah barokah. Amin Allahumma. Dan dalu menika alhamdulillah kula panjenengan iki seneng bahagia, sebab napa? Memperingati hari kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad. Nek carane janjane niku ora wajib, ora ana perintah awake dhewe niki ngadakno peringatan Maulid Nabi sing wajib fardu ain niku ora ana. Ning ya sepatutnya sak pantese ya munggah pangkate kaya-kayae wajib. Balike napa? Ya balike teng dawuhe Kanjeng Nabi, nek sedaya saking Kanjeng Nabi niku rak janjani saka Gusti Allah. Sebab napa Kanjeng Nabi pun dimulyakake kali Gusti Allah, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kanjeng Nabi niku ora tau ngomong ngarang ngawur,
saenake dhewe sedaya saka Kanjeng Nabi ya ucapane ya tingkah lakune ya menenge niku kabeh ilham petunjuk wahyu saka Gusti Allah. Makane Gusti Allah dawuh wa ma yantiqu anil hawa. Kanjeng Nabi niku mboten sing diomongna teko hawa nafsune ra ono. Karena keinginan dunianya enggak ada. Nabi niku khusus pikantuk pengawalan saka Gusti Allah. In huwa kejaba kabeh niku wahyu saka Gusti Allah. Wahyu niku ana sing dibeta kalih malaikat Jibril, ana sing langsung Gusti Allah turun tangan ngawal Kanjeng Nabi. Lah termasuk napa? Kanjeng Nabi nate dawuh, "Man lam yaskurin nas lam yaskurillah." Sopo wae menungso sing boten nate terima kasih syukur marang menungso berarti ora tahu syukur marang Gusti Allah. Contohnya nopo awake dhewe entuk rejeki kan ora langsung gemlundung tiba teko langit. Gusti Allah nitipake marang hamba-hambane pun. Awake dhewe kerja entuk rejeki, awake dhewe sadina apa entuk rejeki. Dititipke dadi syukur, terima kasih nopo melih marang Kanjeng Nabi ingkang beto la ilaha illallah Muhammadun ingkang beto Islam iman ihsan. Termasuk nopo lah tandane kula ngucapake terima kasih matur suwun marang Kanjeng Nabi ya seneng nopo wae sing berhubungan kali Kanjeng Nabi termasuk hari kelahirane Rasul sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing maca selawat utangi lunas. Ben iso utang meneh. Lu ojo diamini wis bar utang terus lunas sugih kabeh. Kok diamini utang meneh, wah malah ruwet meneh. Ojo gelem ketipu, ojo gelem kepancing. Dadi wong Islam niku ora gelem dipancing ning iso mancing. Paham? Ojo gelem dipancing ning iso mancing. Ora gelem dipancing dadi wong sing elek, ora gelem dipancing gelem ribut, ora gelem dipancing musuhan, ora gelem dipancing benci, ning iso mancing kabeh marang Kanjeng Nabi. Ngono wong Islam. Dadi wong Islam niku nilaine tinggi, istimewa. Sebab napa? Gadah kuncine pun surga. Lah, peringatan Maulid Nabi niku ra intine mung gawe seneng kali seneng. Ning ana tujuane. Ben napa awake dhewe sansaya kenal Kanjeng Nabi. Sebab masalah memperingati niku Kanjeng Nabi pun memperingati hal yang menjadikan beliau seneng. Napa sing dadine Kanjeng Nabi seneng tuh dieling-eling. Contone wonten cerita Kanjeng Nabi niku nembe khutbah Jumat. Napa khutbah Jumat. Khutbah Jumat niku rak main-main to. Termasuk rukune salat. Benten kali ceramah-ceramah. Makane maaf-maaf teng madhab Syafi'i niku nek khutbah Jumat niku janjane rak entuk gerak-gerak celingak-celinguk gak entuk. Niku khilafil aula. Sebagian ulama malah makruh. Jadi wong cerak khutbah Jumat iku meneng ndeleng ndeleki ngarep to. Sing salah awake dhewe kaya ahlus sunnah wal jamaah cek pengen tongkat. Sebagian orang nganggo tongkat, ora ana masalah. Sing sunnah nganggo tongkat, ning ora gerak-gerak. Kadang ya dhewe awake dhewe kaya wis biasa ceramah gerak-gerak niku janjane ora dianjurno. Ora disunnahno. Ning mboten batalno khutbah. Ning khutbah niku beda kali liyane, ana rukune. Nek rukune ra ketemu, batal khutbahe, batal salat Jumat. Lah Nabi niku nambih khutbah Jumat niku masa itu musim kemarau yang panjang. Kemarau di kono niku nek nembe mawon sebulan yang lalu kula umroh guse ya nembe umroh niku ngrasake ning Madinah panas sangat nggih Gus. Kula ndek wingi ndelalah nyicipi 4144. 41 derajat Celcius, 44 derajat Celcius. Rasane tau ngrasake napa mboten? Ning awake dhewe 38 39 wis do geger. Wanase ndak sumuke. Lah, nembe mawon rencang-rencang sing haji tahun wingi
subhanallah wonten sing cerita laporan sampai sempet 50 derajat. Niku nek jenengan tumbas endok rasa tuku minyak dokok ngarepan mateng. Lho enak to? Ngirit rak tumbas minyak. Lho itu masanya dulu lagi, lebih dahsyat lagi. Karena enggak ada AC, enggak ada kipas angin. Terus kemarau panjang, pepohonan do mati, tanduran do mati, ternake melu mati, ora ana tanduran panganane gawe ternak. Terus ora ana banyu entek garing. Wonten akrobi. Akrobi niku badui saka gunung, nek carane tukul arwana niku wong katrok. Mlayu teko gunung, medun marani Kanjeng Nabi golek ini masjid, langsung mlebu ning masjid. Langsung carane awake dhewe ngangkat tangan, "Ya Rasulullah, Rasulullah dia khotbah iki." Nek kira-kira ning kene khotbah Jumat, ana khotbah Jumat, ana wong mlebu ning kene langsung, "Ih, kula badhe tanglet iki." Iki kira-kira dikerutuki apa ora? Mbok selentiki kupinge wong siji, wong satu selentiki kabeh ngono. Niki subhanallah Kanjeng Nabi mboten ngamuk, mboten nesu, tetep dirungokake. Orang itu ngomong, "Ya Rasulullah, deloken keadaan sakniki ya Rasulullah. Iki kemarau panjang, paceklik ya Rasulullah. Tandurane do mati, garing kabeh. Nek tandurane mati, ora ana banyu ki ternak melu mati ya Rasulullah. Nek diterus-teruske ora ternak sing mati, awake dhewe ya melu mati." Rasulullah senyum. Nah terus maksudnya bahasane awake dhewe iki sing dikarepke apa? "Ya Rasulullah, mbok ndungono marang Gusti Allah ben udan niku medun ngono lho. Ben udane niku sing adem, ben udan sing deres." Biasane awake dhewe nek jaman kucilian niku nek nyuwun udan no sing deres tak kei sego lemes. Mbok sakniki ra tau dikei sego apa, ora ngerti ana gudangan, ana sego pecel. Subhanallah Kanjeng Nabi mboten ngamuk, langsung ngangkat tangan. Dungo, "Allahumma aghisna, Allahumma aghisna, Allahumma aghisna." Ya Allah, kucurkan air yang rahmah kepada kami. Subhanallah, wong sing dungo Kanjeng Nabi langsung mendung gelap udan deres. Niku cerabat cerita nalika udan niku masjid Kanjeng Nabi niku ora nggo genteng kaya ngene, nganggone mung pelo apa tutupane daun-daun kering kur. Udan gerimis yo teles kabeh, napa maneh udan deres. Sahabat cerita saat itu kami sholat sujud di atas air dan tanah yang bercampur. Kami bangun dari sujud, air dan tanah itu mengalir di muka kami. Shallu ala Nabi Muhammad. Bar sholat biasa Kanjeng Nabi niku dungo, bar dungo do mulih. Kanjeng Nabi yo mulih. Ning udane ora mule. Udane nginep. Paham nginep ya? Udane lanjut. Ora main-main seminggu rak bar. Udan terus ora mandek seminggu. Awake Semarang niku nek biasane tahun-tahun nek sebutane ana hari-hari tertentu niku udan sampai telung dino ning mandek, udan terus mandek, terus mandek, terus mandek. Niku Semarang do banjir. Ini banjir rak? Alhamdulillah. Niku nek seminggu kira-kira kene banjir ra? Hah? Po dijajal piye? Hah? Pun banjir, ora mandek-mandek seminggu banjir. Lah ning kono ya banjir. Nami Madinah benten sami kali Mekah. Madinah niku nek banjir lewat. Jadi ada jalur air. Jadi koyo dadi ujar air apa banjir bah. Banjir bah iki kula rada bingung nek iso diundang bah iki napa apa wong tuwa ngono dadi banjire gedhe ngentekke kabeh ngono ya. Banjir bandang ngono lho ibarate. Niku nek Mekah biyen Mekah itu Ka'bah itu tempat paling rendah. Jadi nek udan banjir langsung. Nek Madinah ngalir. Lah ngalire udane ya wis seminggu ya. Ya ngono meneh, tandurane do mati malah ora mati meneh ilang. Ya ternake do mati ora mung mati ya ilang juga. Sak menungsone ana sing ilang. Sak omahe ana sing ilang. Minggu ngarep Jumatan wong mau teko meneh. "Ya Rasulullah, iki masalahe beda ya Rasulullah. Nek ndek wingi garing, iki teles ning kakehen. Tulung ya Rasulullah dongakno udane mandek." Rasulullah niku di khutbah langsung tangannya gerak nunjuk ke awan,
Allahumma hawalaina la alaina. Itu dengan telunjuk jarinya Rasulullah itu awan koyok di remote minggir kabeh. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Allahumma hawalaina la alaina. Langsung padang biak. Udane mandeg. Selesai sholat, dungo, do mulih, Rasulullah ya mulih. Ning Rasulullah senyum-senyum. Seneng Rasulullah. Mengingat satu peristiwa. Delalah yang memperhatikan itu sahabat Ali bin Abi Thalib. Yo sahabat, yo mantu, yo misanan, yo urip cilik bareng. Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ningali Rasulullah senyum, nyedahi Rasulullah. Sahabat niku hubungan batin ini kali Kanjeng Nabi, kaya awake dhewe kenal. Wah, aku mbek kuwi kene lho. Kanca kenthel. Awake dhewe nek kanca kenthel iki biasane ana hubungan batin. Ora ana hubungan batin, hubungan ngeleh tok, ora ketemu. Nah, sahabat kali Kanjeng Nabi niku hubungan batin. Makanya banyak ucapan Sayyidina Abu Bakar sing ora diparingi WA, sing boten diparingi kiriman SMS, ucapane sami kali Kanjeng Nabi. Sebab napa? Hubungan batinnya kuat. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lah Sayyidina Ali niku matur kali Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ketingali jenengan senyum-senyum ketoke cik seneng ya Rasulullah." Kula yakin jenengan iki seneng sebab mengiling-iling atau teringat dengan satu peristiwa. Iya ya Ali. Aku cik seneng iki. Kalau jenengan izinkan ya Rasulullah, saya sampaikan peristiwa yang jadikan jenengan senyum-senyum. Lho kaya awake dhewe saiki diterawang, dikasap. Iki sing dikasap Kanjeng Nabi, kalau sahabat mboten dikasap sambungan iki lho, sambungan batin sing kuat. Nek jenengan izinkan ya Rasulullah, saya sampaikan apa yang menjadikan jenengan tersenyum. Apa ya Ali? Ya Rasulullah, jenengan kan kemutan jenengan tasih bayi. Di masa masih dek kene kira-kira ana sing kelingan bayi, Cik. Ana kelingan bayi sapa wae kelingan ra jenengan? Hah? Ndak ada ya? Ora ono, emang asline menungso gak bakal iso kelingan bayine kaya apa. Jenengan bayine celuntak apa-apa ki gak ngerti. Lah Kanjeng Nabi niku lak pun mulya dan istimewa napa? Basyarun lakal basar. Menungso ning ora kaya menungso. Kanjeng Nabi niku nek mlampah ana awan ning dhuwure. Ora tau kena sinar matahari. Keringete wangi, awakmu ora adus, ya nangis kabeh sebelahmu. Jadi menungso ning ora kaya menungso, sebab napa? Diistimewakan oleh sing mulyane Gusti Allah. Dan ini pimpinan paling mulia sak dunia. Para nabi pimpinane Kanjeng Nabi, para rasul pimpinane Kanjeng Nabi, malaikat kabeh iki pimpinane ya Kanjeng Nabi, para aulia ya pimpinane Kanjeng Nabi. Wong alim kabeh sak dunya ya pimpinane Kanjeng Nabi, wong sing pinter top kabeh sak dunya pimpinane Kanjeng Nabi, kabeh makhluk Gusti Allah pimpinane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi digawe kali Gusti Allah paling sempurna. Ora ana cacat, ora ana aib, ora ana kurang setitik pun gak ana. Dibilang sama sini, jenengan kan teringat masa bayi jenengan ya Rasulullah. Sayyidina Rasulullah dilahir Sayyidina Ali dia senyum. Karena Rasulullah itu kan hobinya senyum. Dan senyum Rasulullah lah paling tulusnya senyum, paling ikhlasnya senyum, paling enaknya senyum. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan saged ningali senyume Kanjeng Nabi. Kumpul sareng ing swarga. Singkat cerita, Sayyidina Ali terus ngomong, jenengan kan teringat masa bayinya jenengan ya Rasulullah. Nalika jenengan tasih bayi, kakek kita, kakek kula panjenengan, mbah kula panjenengan Abdul Muthalib niku nek badhe nyuwun kali Gusti Allah, termasuk masa-masa paceklik, kemarau itu jenengan digendong, diangkat ke atas dan kakek kita ngomong, "Ya Allah." Dengan kemuliaan pipi merah bayi ini yang menghadap ke langit turunkan hujan. Langsung udan. Termasuk saat sudah meninggal Abdul Muthalib agak kecil dikit digendong sama paman beliau Abu Thalib. Leres ya Ali, ajal. Benar yang kau sampaikan ya Ali, aku teringat kejadian-kejadian itu.
Maka Rasulullah hal-hal yang membuat beliau gembira diiling-iling. Napa meleh kula panjenengan umatipun Kanjeng, ada Islam, ada peringatan Isra Mi'raj, ada Al-Qur'an, ada zikir, ada selawat, ada ibadah, ada haji, ada umroh, ada sedekah, ada zakat, dan semua kebaikan sumbernya Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Dan itu semua ada karena Allah akan menentukan kelahiran Rasul. Makane kelahiran Kanjeng Nabi niku koyok-koyoke wajib diperingati. Kagem napa kula panjenengan ben sansaya kenal Kanjeng Nabi. Cara bahasa Indonesia tak kenal maka nek ora kenal sayang niku mohal. Padahal awake dhewe niki iso kenal nek ketemu. Minimal rak tau ketemu ya ana sing cerita. Lah alhamdulillah ulama-ulama kula panjenengan niku nyeritake kuatah tentang Kanjeng Nabi. Ana Barzanji, Syaraful Anam, Diba, ana Azab, ana Burdah, ana Mulut Habsyi, ana Simtud Duror, wonten 1000 luweh kitab tentang maulide Kanjeng Nabi. Ben napa kula panjenengan sansaya kenal Kanjeng. Tingkatan berikutnya nek wis kenal temenanan niku biasane wis kenal ngerti nek awake dhewe menungso niku akatah kurangi. Kita kumpul sama orang yang kita senengi. Wah, seneng kumpul nderek bareng lunga. Ora taune kuwi nek turu bantere. Lho banter opone? Ngoroki. Ono macam-macam, kekurangan manusia itu ada macam-macam. Kanjeng Nabi tidak ada sedikit pun kekurangan. Makanya makin cinta. Contohnya istri beliau siapa? Yang pertama Siti Khadijah. Waktu Rasulullah dititipi barang dagang untuk dijualkan, pesan kepada pengawalnya, kon ningali Kanjeng Nabi gerak-gerik semuanya. Kowe rasa bingung dagangan. Ora tugasmu, tugasmu deloken Nabi Muhammad iki apa? Deloken Muhammad iki gerak-gerike apa wae. Makanya cerita, wah, iki wong istimewa kok. Melaku gak tahu kena panas. Nek melaku niku lewati tanduran, ketok-ketoke tanduran iki koyo kena angin dong runduk kabeh. Hormat kali Kanjeng. Makanya nanti di Maulid ini diterangkan sebagian apa mukjizatnya Rasulullah. Wa minha taksirul galil, ngakehno sing sitik. Sing sitik iso dadi akeh. Wa burul alil, ngobati loro tanpa obat macam-macam. Wato atus syajar apa? Wataslimul hajar, watu-watu ngucapno salam kali Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Ki sahabat do krungu. Koto atus syajar, pohon niku taat kali Kanjeng Nabi nunduk. Bahkan ada riwayat kalau kita ke Mekah itu ada masjid Sajarah. Masjid Sajarah dekat makome Mbah Maimun. Ada dekat sama masjid Jin. Masjid itu Jin Levis atau Jin Tira ya. Jin, maksudnya makhluk jin. Ada surat jin yang menceritakan Rasulullah diimani oleh jin di tempat itu, maka diabadikan tempat itu menamanya menjadi masjid jin. Begitulah masjid Sajarah. Kenapa? Karena waktu itu ada orang ketemu Rasulullah, diomongi, saya Nabi Muhammad utusan Allah. Lah nek tondone jenengan utusane Gusti Allah apa? Lah jenengan njaluk tondo apa? Wis ngene wae, kowe ngomong mbek tanduran kuwi. Ada pohon disuruh ngomong, kau ngomong sama panggilan, itu ada tanaman depanmu sebelah sana, kau bilang sama pohon itu dipanggil sama Nabi Muhammad suruh datang. Yang dipanggil siapa? Apa coba tiru ya, tolong aja ditiru. Oh jenengan tanduran yang Arab, undang rak bakal teko. Malah dipikir wonge, oh sana tonggoku. Itu pohon diomongi sama orang itu, hei pohon kau dipanggil Nabi Muhammad. Subhanallah, pohon itu langsung gerak, akarnya tertarik semua, jalan mendekati Nabi Muhammad. Untung zaman biyen ra ana handphone. Nek ana pasti viral, mbok lebokno TikTok, YouTube. Terus dihitung, wah iki aku melu terus yang entuk duit iki ngene. Subhanallah itu pohon datang, wonge mau, ya carane awake dhewe kira-kira delenge apa ora?
takbiran melakui. Tenan nih, aku ora turu iki. Aku mabuk ya ora, ngombebat ya ora, tenan. Sudah selesai ditanyai, "Mas, sudah lihat?" Nggih. Nah, sudah, kau balik lagi ke tempatmu. Tandurane balik mana? Itu diabadikan sampai sekarang namanya Masjid Sajarah. Muga-muga jenengan umroh kabeh. Muga-muga jenengan haji. Kok saged ningali panggenan ini. Nderek Gus Dur. Kulo ya badhe nderek urung mlebu jadwal soalnya. Subhanallah seperti itu. Taatus saja, pohon hormat. Wan syigagul bulan terbelah jadi dua. Itu diabadikan oleh Allah di dalam Al-Qur'an. Iktarabatis sa'atu wan syaqqatil qamar. Mak sudah dekat waktunya dengan hari kia. Jadi nek ana wong bahas kiamat cedhak, iki Gusti Allah pun maringi kabar 1500 tahun yang lalu. Iki dianggap cedhak. Sampai saiki rung teko kiamat. Kadang wong saiki malah bahas sedulurne kiamat. Iya, Dul. Ra popo mbok anggap kiamat, sing penting njenengan sadaro. Wong awake dhewe bolak-balik ngerti kiamat cedhak ya ra berubah kok. Cek tetep celelekan, salat ya males, ngaji ora mangkat, sedekah angel. Iki napa nggih? Kadang awake dhewe iki kelompok budek kali micek. Budek tur nek dalam hal awake dhewe lempeng nderek para carane wong tuwa perlu kaya ngono. Wis aku gak urusan berita macam-macam. Aku mbudek, aku micek, aku nderek guruku, aku nderek syekhku, aku nderek kiaiku, aku nderek habibku. Pokoke kula pengin sareng-sareng selamat dunia. Perlu mbudek kali micek, ora urusan berita macam-macam. Iki ora dirungokke kabeh terus bingung. Motone melek tapi koplak. Ya akhirnya sansaya rusak. Naudzubillah min. Hal yang berubah akidah iman Islam kita perlu kadang awake dibudek mi cek ora usah golek-golek berita. Ngono wae. Terus itu seperti itu. Bulan terbelah jadi dua. Yang terakhir setelah kita kenal cinta wis jam 10 prapat iki. Aku ngangkat tangan melok jamku malah ketok. Ini gak ketok-ketok jam aku ndelok ora ngerti. Kini ora ndelok jam geblas jam 12:30 aku mbok protes malah. Yang terakhir, kalau sudah kenal Nabi, cinta Nabi, tujuan pokoknya mengikuti Nabi. Derek Nabi pelan-pelan. Fi ibadatih wa adatih. Baik di ibadahnya ataupun kebiasaannya. Nanti kadang pakaian orang ada masalah. Duh, maaf-maaf. Jenengan nanti di Kalimantan apa betul? Khususnya Kalimantan Selatan. Itu orang sana kebiasaannya pakai jubah semua, gomis. Pakaian panjang itu. Ke pasar pakai gomis, kadang mereka kerja pakai gomis. Sudah pakaiannya seperti itu apa? Sudah pingin koyok zamane Kanjeng Nabi, terus kebiasaan nih. Pakaian adat enggak hilang. Pakaian adatnya enggak hilang. Pakaian kemuliaannya enggak hilang. Tapi pingin niru Kanjeng Nabi. Sing pantes ditiru rak popo, sing ora pantes aja dipeksa. Sing ora pantes aja di peksa. Kanjeng Nabi nikah ping piro? Wong jenengan tambah siji ora wani. Siji to wis mareki perang terus kok malah. Kaya ndek wingi Habib Alwi ngomong ojone mangkat perang mbek bojone ora mani apa nek mangkat perang. Artinya yang ndak bisa ditiru aja mbok peksa tiru gaya-gayanan. Nikah lagi kan sunnah. Loh, jenengan iso ngatur gak apa-apa. Nek ora iso ngatur ojo main-main kok. Omahmu ora dadi surga malah dadi kaya jenengan sing ngomong, aku ora ngomong. Ada lagi sunnah, Nabi itu kalau makan tangan tiga. Jenengan nek tahu susur telu iso. Nek yang tahu susur tiga jari bisa enggak? Roti tiga jari bisa enggak? Nah, makan nasi mbek gudangan iso ora? Iso. Lah mangan soto. Seminggu gak bar jenengan. Lu ora kecekeli, lu untuk siji mayan. Artinya yang pas ojo dipeksa. Tapi ada perlu kalanya kita ngikuti sunnah. Bahkan menjadi kebiasaan kita. Termasuk apa? Masuk rumah pakai salam. Masuk rumah kaki kanan. Masuk kamar mandi kaki kiri.
makan tangan kanan, minum tangan kanan, mengambil apa tangan kanan, tangan kiri tugasnya enggak usah dirubah. Gini apa nggih? Lho kadang awake dhewe niki janjane goblok kemaki. Lah wong lambine awake dhewe dianggap kaya WC. Paham ora? Jenengan ngunjuk, jenengan nguntal. Apa nguntal bahasa apike apa? Kita makan, kita minum itu pakai tangan kiri. Lho berarti lambemu mbok anggap WC lho ngono lho. Lah ngono terus pengin dadi apik, ya carane malaikat ora iso to kok ngono. Kowe nek pengin dadi apik, tiruan Kanjeng Nabi, mulyakno awakmu dhewe. Ngono lho. Maksudnya apa? Muliakan dirimu, ya tangan kanan sing kerja, tangan kiri tugasnya rasa diganti-ganti. Makanya kadang tangan kiri dihiasi nggo jam, ora apa-apa, dikoki cincin ora apa-apa. Tangan kanan wis mulya sebab tugasnya wis istimewa. Tangan kiri kan rada meri. Lah kok tugasnya ngono tok? Ya mungkin jatahmu. Mane kadang nek wong kalau makan pakai tangan kiri, minum karo kiri kaya lu tambah wisi meneh. Se se jenengan sing ngomong aku cuma buka ngarepane to. Makanya ikuti Nabi Muhammad. Ikuti Nabi Muhammad. Wis ngikuti Nabi Muhammad, awake dhewe niku bakal sansaya tambah remen niku tandha kula panjenengan selamat dunia akhirat. Mugi-mugi jamaah Masjid Jami' Baitul Muttaqin diparingi selamat, diparingi mulia, berkah lingkungan pedurungan, lingkungan pamongan sari, blancir khususipun dadi tiang-tiang sing remen kali Kanjeng Nabi. Tiang-tiang sing tambah taat, tiang-tiang sing tambah takwa, tiang-tiang sing tambah rajin ibadah. Mugi-mugi ndek kene nek salat nganti tekan pojokan kono. Tenan ya. Heh, pojokan kono. Berarti engko bangun meneh, ora nggo teratak ngene to. Amin Allahumma amin. Wong-wong edot sansaya makmur, rezekine makin makmur, kesehatane makin makmur, selamat dunia akhirat fi khair lutub afiya wa siril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. ولما نظم الفكر من ضرر أصحاب المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلين بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يجعل سعيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يتوب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهت وجهت الخالصة وسلات الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود الضافرة وعلى باب عزة فتخشى منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليه بأشرف الوسائل لديه سيد المرسلين نبيك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمد رسالته العالم أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستدعي أمانتك وحفيد سرك وحامل راية دعواتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك المخصف شرف الأبخار في كل موطن موطن القرب قاسم إمدادك في عبادك وساقك وسي إرشادك لأهل سيد الكونين وأثرف الثقلين الأبد المحبوب الخالص المحسوس منك بعجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة ترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أدوارنا وتكالباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أمالنا وتتقبل منا ما تحرقنا فيه من نياتنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبطرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه ولأهديك اللهم إنا لنا أدمى برحمتك الخاصة فلا تخرجنا ودننا جميلة إذا وصلتنا إليك فلا تخرجنا آمنا بك برسولك ما جاء به من الدين وتوجهنا إليك مستشفين أن تقابل المنا منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سعى والمعمل وأن تجعل من نصر هذا الحبيب ووازره وولاه وظاهره
بركتي وشريف جدي أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وعادم رايتك اليوم الأخضر منشورا ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنا والسورة واشف اللهم قربة المكروب واقض دين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك لعبادك المؤمنين أجمعين وقض شر المضلين والظالمين أسد العدل بولاة الحق من جميع النواحي والأقطار وأيد بتأييد من عندك ونصرنا للمعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا بحرز المكين من الذنوب والخطايا واهدنا بالعمل بطاعتك وصدقك بخدمتك قائمين وأيدنا وفدنا فتوفنا مسلمين واختم لنا منك بخير أجمعين صلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للعسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه وعلى من سوف آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة